Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tiba saatnya sekarang untuk kita ikuti bersama acara Mutiara Hikmah bersama Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi radhiyallahu anhu, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Kedinding Surabaya. Kali ini kita sudah sampai pada seri yang keempat dengan bahasan takwa. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. Dawuhipun Gusti Allah ingkang artosipun coro ringkes gampilipun, dawuhipun apa wis sik durung teko mangsani waktune kanggo uwong-uwong sing wis padha iman menyang ngersanipun Allah, mongso napa ing dalem oleh khusyuk, ing dalem oleh hadir, ing dalem oleh sibo sowan atine kanggo zikir menyang ngersanipun Allah lan kanggo eling menyang apa-apa kebenaran sing wis diturunno sangka ngersanipun Allah. Napa takwa niku? Napa cara sampean sing sakmriki niku napa takwa niku? Ayo coba. Tak pun gelek ngaji ta, wong kadang-kadang niku tong khutbah niku napa? Sidang Jumat yang berbahagia. Ah nggih ta, dienak-enak no, nggih napa mboten? Ya ibadallah, ittaqullah. Napa sing jeneng takwa niku napa? Waduh. Nek sing jeneng takwa itu melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Ya napa gara-gara? Setuju napa mboten? Ayo niki pemilihan langsung. Nggih, pemilihan langsung niki, nggih, mboten tutup-tutup, transparan. Kok niku disenengi apa enggak? Ayo wis. Nggih ta? Tapi senajan disenengi, nggih ta?
senajana wis longgo no MPR DPR mek kenyataane no lapangan niku lali gak eling amanate ya kudu dipecat niku pancenan nggih mergo gak ono sing maksum niku gak ono sing maksum niku namung para anbiya wal mursalin para al malaika nggih ta mek jenenge menungso niku mboten enten sing maksum nggih ta kenek dijokok ya kenek ditolak kenek dilunggukno ya kenek didodokno nggih napa mboten pun ya napa kira-kira niki pemilihan langsung yang dinamakan takwa memenuhi perintah Allah dan menjauhi larangan Allah ya napa kira-kira nggih setuju kula sakniki sembahyang kula sakniki ngaji kali sampean tapi kula niku teng sing diji bener sing napa bener insyaallah tapi ati kula niku mboten niat teng Gusti Allah mergo kula niku enten sesuatu kepentingan kira-kira niku takwa napa mboten nggih sembayange bener ngajine bener zikire bener pancen perintahe Allah pancen nglakoni kersanipun Allah tapi atine punya maksud tertentu sing kaya aib-aib sing wau kula sebut niku sing niki jeneng takwa napa tahu-tawa lho niki kudu dingerteni mboten cukup aja ketepo nggih ta di samping melaksanakan perintah Allah menjauhi larangan Allah nok jerone atine ana husnun ni sing apik niate lak ngeten ta layyana lallaha luhumha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum pengorbananmu daging getene korbananmu iku kabeh napa gak bakal iso parek menyang kula nggih ta kecelalu melalui takwa ma huwa taqwa mek cara al imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma sing dimaksud takwa niku napa husnun niyah setunggalipun hadis riwayat Imam Tabrani radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling dawuh man ata'a Allah faqad dzakara wa in qallat salatuhu wa tilawatuhu lil Qur'an wa siyamuh wa man asallah faqad nasiyah wa fi riayatin falam yadhkurhu wa in kasurat salatuhu wa siyamuhu wa tilawatuhu lil Qur'an dawipun Kanjeng Nabi mek wong iku diroko mek uang niku taat tunduk karo Gusti Allah senajan modele titik ibadahe titik pasane titik mocoe Qurane tapi dekne iku taat karo Gusti Allah di mana lapangan apapun iku jenenge uang zikir karo Gusti Allah ojo dianggap uang becak niku mboten zikir lah mek pancen niate niku kanggo memenuhi amanat saka Gusti Allah napa mboten zikir gitu. Tapi sewalihe mek uang iku duraka karo Gusti Allah iku padha mek uang gak zikir lali karo Gusti Allah senajan modele akeh salate akeh pasane akeh macane Qurane jadi artine dawuh apa artine cara zahir kon iku ya sembayang ya poso ya maca Quran tapi kenyataane kon iku duraka nang jero ne atimu karo Gusti Allah niku jenenge duduk uang zikir karo Gusti Allah niki kathah napa mboten? Kathah napa mboten? Mugi-mugi mboten kathah. Kabeh niku dienggo ibadah zikir teng Gusti Allah. Tapi wong pancen gawane wong, nggih napa mboten? Padha zikire, padha ibadahe nok endi wae, sik tetep mawon afdholuz zikri la ilaha illallah.
lallah la takumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Dunia itu gak bakal kiamat, gak bakal rusak. Mek nok dunia iki iso ana wong zikir menyang Gusti Allah. Cuma cari ditakokno ana apa iki kok iso ana kaya ngene niku enten apa? Baru mungkin ketemu ta record niku enten napa niku baru ketemu. Mek mboten ketata cara zahir angel. Napa male sing ngomong niku wong panas adem sing durung ngerti ta rikah. Nggih napa mboten? Pokoke iso maca kitab sakanakan pokoke wis ngerti kitab sakan ngaku wong toriko. Mboten gampang. Pun kula baleni malih napa takwa Allah. Takwa niku napa nggih? Menawi kula pirsani dhateng dawuhipun Al Imam Al Ghazali radhiyallahu an. Nggih. Ibadah sing dasar takwallah niku dawuhipun samratul ilmi yaiku uwae ilmu. Artine niku napa? Senajan kula kali sampean niku dadi wong bodoh, gak iso ngaji, gak ngerti dalile. Tapi sama niku duwe kemantepan keyakinan pancen minangka hukum sing mutawatir. Sampeyan niku nglakoni sembahyang. Senajan sampeyan niku bodoh, niku diimbakno buahe ilmu. Mek diwalik ngerti dalil, ngerti ilmu, ya apa hukume sembahyang, ya apa agunge sembahyang, tapi gak gelem sembahyang. Niku napa jenenge wong duwe ilmu? Sampeyan mele pundi? Nggih ta, gak patek pinter nglakoni bener. Pinter tapi gak nglakoni bener, mele pundi? Pinter? Gak patek? Lho, gak patek pinter. Nggih ta? Sampeyan kali kula niku napa pinter? Ayo coba kula sampeyan nadek mriki. Sampeyan sembahyang zuhur. Nggih ta? Mek pun sampean iku sembahyang zuhur, coba ditakokno ilmune cara zahir, ero takon dalile. Ero takon hadise rukuk sujud. Saged? Nggih ta? Tapi wong pancen niki bener genah. Lang pancen diakoni. Nggih ta, kula kali sampean wong ngiring, gak ngarang, gak gawen-gawen. Senajan gak ngerti dalile, diakoni wong ben. Wong bener berarti dakoni wong duwe ilmu. Lah mek sampean ukuran ilmu niku mboten dibuktekno cara amaliyah. Ngene iki sing barakno jor-joran ilmu niku. Ngene iku sing barakno kula kali sampean gampang bangga, gampang terpengaruh kali wong pinter. Nggih ta, mulyakno karo wong pinter. Tapi uang sing ahlul istiqomah, uang sing teman-teman duwe nur menyang ngersanipun Allah, minangka uang sing soleh, mboten kaanggep. Coba sampean mek ngrungokno uang pinter, nggih, tapi kurang soleh. Ilmu ni akeh sing disampekno. Kira-kira sing sampean gawa mulai teng Gusti Allah, ndadekno eling Gusti Allah, wedi karo Gusti Allah itu berapa persen? Kadang-kadang niku kosong, begedute sing tambah. Saya telah tahu, tapi gak diomong no. Mek dekne ngono ke toko kiai iko, toko pembicara iko, gak diomong no. Seakan-akan pendapat ya awake dhewe. Malah subhanallah, akeh sing darine uang ngajak-ngajak teng Gusti Allah, ajak-ajak neng pangeran, ngajak-ngajak teng dalane Gusti Allah, luwe bangga. Ngetokno dalil pemikirane uang-uang sing saliyane uang Islam. Di profesor doktor. Nggih ta? Ini. Luwe bangga tinimbang Joko dawuhne para ulama, al ilmu dinun. Saman dilok teng mukadimae sahih Muslim. Nggih ta? Dipun dawuhno al ilmu dinun. Ilmu iku agama kanggo cekelanmu. Kanggo gawanmu besok menyang Gusti Allah.
Lah mergo ilmu iku agama, dilok engko niku njukuk sangka sapa? Duduk masalah njukuk apa wae duduk njukuk sangka sapa? Dilok wonge sakpira wedine, nggih ta? Sakpira khusyuke, sakpira temene, sakpira waroke salehe supaya narik teng Gusti Allah. Kula kali sampean niku mboten sakniki niku luwih mbanggakno wong-wong ghairul Islam sing gak diridhoi karo Gusti Allah. Insyaallah tambah pinter, tambah dadi tambah genah. Mboten mungkin. Kita kula niku nggih, kula niku nate nyimpen kitab niku mergo enak. Kitab niku kitab komus. Nggih, ketepaan kitab komus niku karangane wong Mesir tapi sanes tiyang Islam. Kula salap kali kula niku damel rujukan. Tinimbali dipun napa? Dipun pirsani tiyang sepuh kula. Duka. Kitab apa iki? Komus Buya. Karangane sapa? Uang-uang sing gak diridhoi karo Gusti Allah, uang sing durung oleh pitutur sangka Gusti Allah, la apa kon campur nambik kitab-kitab sing koyok nginiku? Apa gak ana maneh ta? Nggih ta? Lho niki lho. Malah kula niku sik cilik-cilik ben men numpak becak. Nggih ta? Kula niku numpak becak niku mek pun liwat teng Kapasan, teng pundi niku? Tunjungan, nggih ta? Enten toko-toko niku. Gitu, lah toko-toko ni kau jenenge wong sing kata lah waktu ni kau jenenge wong kafir. Gitu, toko Tang Ching Huang Hua. Kula waca toko anu-anu. Ngeten, sik durung oleh pitutuh. Jadi mboten uange niku. Merga sik durung pitutuh oleh Gusti Allah. Ditilok. Lah kula niku kula waca. Napa kok kula waca? Merga nggih ngapunten mawon. Kula niku mboten tuman sekolah. Ngeten. Jadi SD niku mboten ngerti sampai sak mriki ABCD niku mboten apal kula niku. Saking sampean kula bujuki mawon, penampilan mawon PD. Nggih ta, sakjane mboten bentuman sekolah kula niku. Sekolah ibtidaiyah niku kelas 2 3 pun metu kula niku. Nggih ta, mergo kula napa tambeng kula niku biyen niku. Nggih ta, kula niku gadah pikiran, tapi aja sampean tiru wong gendeng kok. Nggih ta. Ola opo sih? Uang sekolah aku lak kepingin duwe ilmu. Lah ilmu aku lak supaya mlebu nang jerone atine. Lah oleh cara kaya ngono aku lak kudu seneng ta. Ngeten kula niku. Lah kenyataane uang mek sekolah aku dipaksa ya ngapalno ya disetrap. Kenapa? Akhirnya kula niku mboten sekolah. Niku lho uang menyang pikirane uang gendeng. Ngeten lho. Mboten kula iki mboten sekolah. Nggih gara-gara ngeten niku. Terus akhir kula niku mondok. Mondok niku jenenge pondok. Wong sik arek wajib sekolah. Wajib sekolah. Sekolah kula niku 3 wulan. Nggih ta, manggon teng mburi dhewe. Kula niku apal absen. Mek pun absen jeneng niki nomor 10 misale nomor 11 niku tentu kula. Mek panjenengi timbali kok aku diceluk, mesti kula aja gedeng diceluk, kula niki pamit blet ngising. Oh ya apa? Mboten masuk ngeten lho. Ngene. Ampun, kula niki akhire nggih matur kali kiyaine, kula niki mboten sekolah pun melok-melok mawon ngaji, ngeten. Nggih pun gawene nggih niku, nggih sekolah. Napa mboten sekolah ngaji, malah mek zaman teng pondok tertek niku. Pondok tertek niku nggih pancen pondok hataman. Sing mondok niku tua-tua, ustad-ustad tok. Sing sekiran niku hatam sekawan tahun teng mriku namung 3 wulan. Nggih, sing basahi hatam niku 3 wulan teng mriku namung 10 dina. Nggih, wis pokoke niku di isuk jam 7 sampai jam 10:30. Istirahat jam 1 sampai jam 5. Ngeten, mantun maghrib napa? Ngantos isak niku Quran, mantun niku mantun isak ngantos jam 1. Mboten marine. Nggih ta, umpamane calon-calon kiai gede kabeh. Nggih ta, wektal niku calon waduh, mboten saged niru kula. Nggih ta? Lah kula niku wong pancen sik paling cilik mboten melok ngaji. Ngaji niku arang-arang, sik awal
nggih tetep nakal mawon. Lah kiyaine niku masyaallah, anake ayu-ayu. Nyata kamar kula niku mesti diliwati niku. Aduh cak ayune rek nyai kis. Ampun ta, nggih rada kinyis-kinyis lah. Ngeten, nggih ta. Lah kula niku betik, ban sampean pun percaya kula. Saestu kula niku mondok niku biyen niku betik pun. Mondok ngaji. Nggih ta, kanca-kanca niku ngaji mek pun bengi, nggih ta. Wong kula niku masyaallah nggih. Ya apa rek gak ndek duit. Apa njogo apa iki nggih terpaksa. Kita wong kula niku enggak ada dalil. Apa mane dunyane kiyaine, wong elmune sing luwih berharga ikhlas dilono muride kok. Dadi nek jam 1 kula niku keluwen kula colong puhunge. Nggih ta. Dadi kula colong wonten mburine dalem kok. Nggih ta, kula cukup. Alhamdulillah panjen sebelah kampung niku enten tiyang ngobong. Napa niku genteng. Dadi napa pohong selo niku kula lebokno teng wak enak nggih ta. Wah, kula niku kalih kanca-kanca niku delokno sing ngaji sing mempeng calon-calon kiai niku. Wah, delokno. Kan ora gawene ngaji arang-arang. Kayak kiai ini dicolongi. Kalau menang mawon, kalau jarno mawon, kita pokok isin penting nyolong pohong. Ampun kalau bakaran, gak ngerti dalil. Mentang-mentang, mesti rasanya sak langgar kalau niku. Mantun diobong, kita. Kalau sirati nopo niku, gula abang. Kira-kira enak nopo mboten niku. Kita, kalau abang pun mateng, kalau gawa teng langgar. Lho sing ngomong haram niku mangan. Lha niku lho. Dadi melok mangan. Lah kula lak mboten trima. Kon niku lho, enakmu dhewe aku njokok ngene kon anggap nyolong haram. Lah saiki, lah kok peng pangan? Mun jenenge pancalon kiai. Dalil har nyolong haram niku mentah. Lah coba. Barang wis mateng ngene iki gak nyolong gak haram barokah. Loh, ya napa kita kerame pun ngeten. Lah niku lapes kula niku. Nggih ta? Aja diuruki nakal kula. Nggih ta? Ampun. Nggih ta? Mulai kula niku brai, wis tah diapa-apakno didhawuhi Rama. Ri. Wis tah mek kon pancen arang-arang ngaji wis sing penting istiqomah sembayang. Ngeten. Jamaah karo kiaimu kon temeni amine. Kula turuti. Kita pokoke jamaah terus. Teng mriku mboten ana aturan, mong jenenge pondok napa niku sepuh-sepuh, nggih ta, katik parek kota. Lah kula niku biyen sik nom-noman niku paling seneng mek nonton film koboi. Nggih ta, sampe kula niku matur kare Rama, "Iya, Rik, lho niku isarahe wong Toriko. Koboi ku Rik ya, masih mencolot nok nggone meja mangan nok ndukur meja pantes." Koboi tapi ri, ngeten lho. Niki enten apa niku? Ampun. Maghrib niku kula weruh ing mongko wonten 3 kilo ngeten teng kota niku. Enten film koboi niku disetel. Ya napa kira-kira niku mbatalno jamaah napa afdol pun di koboi kali jamaah. Ngen? Ya napa kira-kira? Nen, bonta ojo ditafsiri. Pokoke sama-sama tidak dirugikan. Langit dan empon kula niku ya apa ya? Aku kata ngenteni jamaah isya gak nututi. Kita kali kiai ini empon begitu isya rombongan koboi. Kita sengajengin nonton niku begitu asisya azan langsung komat. Kulo sembayangi, kape melok, sing kape nonton koboi niki, nuda mantun ngeten, bet berangkat, ge, Allah yarham wal maufur pancen welas guru kulo niku, pun berangkat jamaah, kano sing makmum, ge matur, iki nandi kape, putra ane gusi matur, nandi kape, samun jamaah apa, lu siapa sing imam niku, lu saya kena ngendi, koboi,
Pon damen aja muri betik kula. Kiai niku panci napa paling kersa niku gedang ijo. Nggih, enten kersane niku kula jap aturno prei, kula niku badhe nonton bioskop, engko tak tukokno gedang ijo. Diaturno prei, temen. Alhamdulillah, gitu. Gini iki no, fit dunya hasanah wa fil akhirati mbak kasanah. Pas ojo dhuru imek nakal, kula niku nakal biyen niku. Pun nggih, jadi napa? Kula balikno malih napa? Pun ibadah takwa niku napa? Samratul il samratul ilmi. Gitu. Buahe ilmu. Dari Imam Ghazali. Nomor kalih ibadah takwa Allah niku faidatul umri. Faedahe kepentingane umur iso kon lungguhno. Ha? Sing sak benere iku napa? Mek umurmu kon nggon ibadah. Eh? Nomor 3, wahasilul abdi. Mek kon iku pancen ngrasa dadi kaulanipun Allah, apa maneh kepengin diakoni minangka kaulanipun Gusti Allah, buktekno ibadahmu ku buktekno. Nggih ta? Lah mek sampean kali kula niku ngaku ngeten demi Allah, demi agama Allah, demi kepentingan umat bangsa dan negara, tapi kok mboten dipun buktekno, aja ngomong. Sampean kali kula ngin bahaya malih niki. Gitu, mangkali niki lah mek mboten saged mbuktekno napa isyare para ulama thariqah, karuan uang iku nglakoni dosa senajan dosa gedhe tinimbang uang ngrasa bener. Mek uang lakoni dosa gedhe ya apa sik ngrasa duwe dosa, sik kenek diarep-arep dekne tobat menyang Gusti Allah, mek uang ngrasa bener. Nggih, mek cara isyare hadis sampai diomong no, nopo, lu api kon lakoni dosa gede tinimbang kon ngerasani, mergo ngerasani menentai, enggak napa beten, niki, nge, terus mek pun sampean koyok ngeten ibadah takwa Allah niku nopo, wabidhaatul aulia, minangka modale para wali, kita, wong sampean kepingin wong dicintai karo Gusti Allah, kok supaya hasil gak duwe modal, modale ibadah. Lajeng ibadah takwa Allah wa tariqul aulia minangka dalane para wali. Mun jelas berikutnya niku napa ibadah takwa Allah wa kismatul aizzah. Mek sampean niku pancen ngrasa dadi wong sing mulya. Mek sampean niku pancen kepingin dadi wong sing mulya. Kon niku kudu duwe bagian. Apa bagiane? Kon ibadah. Mek kon niku kepingin mulya dimulyakno, tapi gak ana bagian ibadah nang Gusti Allah, aja ngomong. Niki lho. Lan ibadah takwa Allah napa? Wa maqsad dzabil himmah. Termasuk nggon tujuane uang-uang sing pancen duwe himmah, sing dhuwur, duwe karep, sing mulya ana ngersanipun Allah. Wong kepingin aku krana ngene krana iku, aku ngene-ngene menyang Gusti Allah, tapi wujude gak liwat ibadah, gak liwat takwa Allah, gak liwat wedi karo Gusti Allah, masih patut dipertanyakan. Kita wong sakniki niku nggih kula niku rodok nopo, rodok heran, rodok kaget. Gampang-gampang gowo namane Allah, gampang-gampang gowo agamane Allah, gampang-gampang gowo kebenaran mutlak, gampang-gampang gowo demi bangsa dan negara. Tapi kenyataannya oleh ngomong ni, kalau teng permukaan ni, kungen apa beten? Saenak dhewe. Kita sing duwe pelungguan ni kalo apa ngono? Nggih. Lan ibadah takwa Allah wa syiarul kiram, termasuk syiare wong sing mulya mul ya. Wahti wa hirfatur rijal, termasuk penggaweane jagoan-jagoan.
Wahtiyaru ulil absar, mek wong duwe peningal ati, pemilihane gak ono maneh ya iku ibadah. Mek pancen gak ibadah, ya apa iso dadi ibadah? Niki lho. Wasabilus sa'adah, dalane kebejan, wa minhajul jannah. Niku ibadah. Makanya dipun dawuh dening Gusti Allah, inna akromakum indallahi atqakum, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Mek koni sahaqqa tuqatih, jelas, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Pun kira-kira sampean kali kula niku pun takwallah napa dereng? Pun kula omongno dhisik. Sampean kali kula niku nggih sak iso-isoe pun nglakoni ibadah napa dereng? Sam pun empun berbentuk takwallah napa dereng? Bimakna sampun ibadah sampun campun. Tapi sing kula takokno, sampean kali kula ibadah teng Gusti Allah niku, oleh mlebet ana jerone atine niku awet napa mboten awet? Faham? Sing kula omongno niku faham napa mboten? Kalau gawe contoh, sampean kali kula sakniki niku misale ibadah teng Gusti Allah. Mek pun sampean kali kula niku ibadah teng Gusti Allah, napa ibadah kula kali sampean teng Gusti Allah niku mangkin sampean niku mantuk. Nggih, kumpul karo bojo, kumpul karo anak, kumpul karo relasi, kumpul karo kepentingan napa mawon. Wekdal niku kira-kira niku napa tasih wonten krasa kari-kari de ibadah takwallah napa mboten enten? Enten napa mboten? Nggih. Napa? Sing kathah niku bro probah nggih napa mboten? Probah teng mriki kula kali sampean saged nangis. Napa kira-kira sampean teng nggon liya saged nangis? Napa sampean kenging-kenging wektal piyambakan sampean cuki saged nangis? Kula kali sampean niku sik melok niku. Nggih ta? Sik melok sik diciptakan oleh kaadaan. Sik dorong dadi wong dhewe. Sakniki kula takokno, sampean teng waktu ibadah saged nangis, napa barang kon kumpul bojo, kumpul anak, relasi sampean ya iso kono ngono tumakninae? Ngen? Mboten saged. Nggih ta? Napa kok mboten saged ibadahi wis takwae uwis, tapi kanggo iso longgoh ana darajatut takwa, darajatul muttaqin niku sik durung. Pun nggih, pun muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah wa ittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal ijtima' والاقتداء بعباد الله الصالحين بعباد الله الصالحين بعباد الله الصالحين فإن شاء الله على الرضا وحسن الخاتمة في الدين والدنيا والآخرة آمين يا رب العالمين الفاتحة